kakang pun kakang wong bagus Yayi Kastowo. Tahu mengendiko kakang. Sause aso napasmu asat riwemu pun kakang ngedyo miterang marang siadi sak praptamu oneng kadipaten Wonoro boyo winantu karahar janji mas sedaya menikawet pangestu penjenengan kasunyatanipun suwan kula kalis sing rubedo kudo sobercono boten wonten alangan sawiji menopo ingkang sinandang dening Kastowo boten katalumpen ingkang rai ngaturaken pangapunten dipunjuk. Yo Dimas. Sira ngaturake bukti wis tak tampa. Mung pengestune pun kakang pampanono. Iki sanget anggen kula mundi saengga dados jejimat kula. Pati. Kados pundi? Rasane ayem. Sause nampani praptane adikku. Yayi Kastowo. Kulo sira kabeh prayogakno dhisik. Wis taken Dimas Kastowo, tau dalem ora kaya-kaya rasane pun kakak. Kebak kabahagiaan nampani praptamu ana ing kabupaten ing Wonokulo. Saknyatane wis watara lama. Siadi ora sowan ana kersane pun kakang mongko ing antaraning Karang Mojo ya papan dunungé Siadi lan Kadipaten Wonokuro pirak ya ora adoh banget ning kok katemben dina iki Siadi prapto ning ya ora dadi apa nadyan utara suwe bakune Siadi wis bisa nambah rasa kurang. Ampunten Kakang Dipati, kasunyatanipun kathah pedamelan ingkang kula lakoni ing Karangmojo. Kasunyatane najan kados pundi kula menika pangeran. Kula menika ing diketahui kepriksa kados pundi to kahananing para kawula ingkang mapan ing Kadipaten ing panjenengan lenggah menika. Pramila saking menika kula menika jejering rayi sentana dalem kedah ngetingalaken kewajiban kula dumateng para kawula ingkang mapan ing Wonokuro. Ya bener apa kang dadi ature Siadi niki pancen becik banget upayaning Siadi anggon nyuruh marang gedening kadipaten ing Wonokuro lampun kakang uga nelakake manungsa nrimo marang Siadi kang sak suwene iki tansah ngembani pun kakak anggon kumandhe dani kadipaten ing Wonokuro. Mung siji kang dibuk ya. Yo rama itu. Amarga rasa kakangku aku seneng lan Siadi uga. Sak mestine tan prabinto lan pun kakak. Mung mbok menawa pancen ana wigati sawiji kang kepengin mbok andharake marang aku mara gagipun kakang mung bakal nglunggake jonggo lan nilingake karma istripun suwan kula menika pancen wonten bab ingkang wigati ingkang paring kedah kula andharaken wonten ngersa panjenengan. Bab wigati niki kok ora kaya adat saben banjur wigati apa malah kepara dapur kapasang yogya wonten ing Wonokuro menika nembe ngawontenaken parpatan malah menika saged dipun sekseni dening nayakaning praja. Bab wigati kula badhe kula antaraken ing ngarsa panjenengan. Oh ngono nggih mekaten lha estunipun jan-janipun bapak menika gadah putra lan nggih namung cacah kalih. Bener. Panjenengan saha kula? Kula ingkang wuragil. Pamila kula menika tansah legawa
Menih panjenengan kakang adipati menika dipun wingsudha minangka adipati nglintir kawibawanipun Bapak Sawardi. Kula legowo. Naik. Menawi to wonten setunggal ingkang dados osi ing manah kula. Wonten sanes inggih menika seprono nganti seprene babar pisan kula niku mboten duwe kalungguhan. Panjenengan menika namung kendel kemawon. Panjenengan namung kendel kemawon kamangka kula niku adi panjenengan, tunggal bapak, tunggal ibu. Menika ingkang badhe kula antaraken wonten ngasep panjenengan. Nanging sampun ngantos dados penaning penggalih panjenengan. Jika sunatanipun ing sekawit kula sampun matur, kula legowo. Kula legowo. Nang menek paring panjenengan. Setunggal ingkang badhe kula suwun. Kula nyuwun bumi Ponorogo. Menik. Dipun keparengaken menapa mboten? Posik to posik, Dimas. Yen upama aku iki mimpi wong jernyatane pun kakang ora katembene. Ning bareng aku krungu aturmu kang mung seklimah mau kok rada kaget ati. Sira ngandharake lamun siadi sak suwene iki nurantuk kalungkat. Mongko kanyatan kang gemelan wis padha ngawruti. Lamun siadi kuwi go nglungguhi ana ing katemenggungan ing Karangmaja kurang apa. Dene kang kaping pindho ya. Sira motah kepengin bumi Ponorogo, siadi uga mangerteni. Pun kakang iki antuk palilaksa benak. Alan mesti gawing Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusumo ing Praja Mataram. Kang supaya ngayomi siji wana pura kang kaping pindho uga tlatah Ponorogo senadyan iku isih tlatah kang merdika. Mulane iku dadi tlatah kang merdika, dak men-men dak eman-eman. Besok lamun tekaning kerjaning jaman, mbok menawa nyantaraning Ponorogo lan Wonorejo bisa dadi sakembaran tuwuh ngrembaka. Lah yen siadi saiki njaluk kelungguhan ing Ponorogo ora jeneng pun kakang iki ngasorake marang siadi mung nyatane pun kakang dhewe urung nate ngawuhi sira kuwi ngembat kapandhikan ing sak dhuwuring kadipaten munggah-munggah lagi katemenggungan. Kuwi bae sing akeh cicire ya. Lah yen to saiki Ponorogo ndak pasrahake marang kuwi. Persajan bae pun kakang durung bisa kasta. Ngaten. Pranyata menawi panjenengan menika tansah nyukengi napa ingkang dados warisanipun Bapak Sawardi. Iyih, mboten dados menapa, mboten dados menapa. Jer kasunatanipun kula menika namung tiba ragil. Kula menika namung tiba ragil, kula menika tiba adi. Iyih, mboten dados menapa. Kula inggih saged mangertosi wiwit saking pengendika panjenengan menika kok sajakipun mboten pitados nganggep kula menika wong sing bodho bali. Mboten dados menapa. Cerkas sunatanipun pancen wiwit semanten ngantos dinten menika kula mboten ngetingalaken kaprigelan kula anggenipun ngimpun para kawula menika wit menapa. Babar pisan kula menika mboten panjenengan paringi kapitaya. Lah pilih ku ngatonke, pilih ku ngandake, pilih ku nduduhke
Nek babar pisan kula menika mboten angsal kapitayan saking panjenengan. Iki menawi katen bab bumi Ponorogo panjenengan cukengi mboten dados kaya menapa. Mboten dados kaya menapa. Namung kula nyuwun ijol. Lara ngono. Ngono kuwi ati tenang. Yen siadi kepengen lirune wujud apa Mas Pices Raja Grana kaya ning Kadipaten Wonopuro bakal tak sokake marang siap. Sira kok menawi rembak Mas Pices Raja Grana menika mbok menawi panjenengan nggih mangertosi piyambak kula menika sampun cekak wiwit cilik ngantos dinten menika kula menika tansah kemul kamte. Lah banjur apa di Mas? Menawi dipun raga mboten panjenengan paringaken kula nyuwun atmaja putri panjenengan dadi bojo. Piye? Wakileng wong tuwa, wakileng bapak dadi wong atuamu dina sawang. Nanging nyatane wis nyangklak. Serawian tanganmu nganti nyandak dolaning pon kakak. Kowe ngandharake lamun ing ngarep bakal njaluk bumi Ponorogo. Ora kedhukun ndak lungake lah kok kowe malah munggah. Munggahe mestakaning pon kakang kowe kasto. Anggepmu apa? Kowe kok nganti jaluk atmaja yo ponak bakal mbok rengkuh dadi sisian di areng ngono ngono pareng napa mboten nganti yo tekan kukuting jaman ora bakal tak parengake kasto oh ngaten cuma tong tau woi cuma dong kau kue cik doani perang tak pantun karena popo pengen ucapku lo kasko tak cabut bahasaku kakak biar sedulur saiki uraku duono tembung pas seduluran yang antaranya kaskowo kelawan debio nago kakak aku kuwi tak terima ke orang dulu ini paling banyak ngobrol ini cerkas ngatani merem meripat nyawang kanan kanku yang mandi yo orang tadi boleh pengopo nanging iki pungkasan cacing gue di tak iso ngeloget apa mana aku menung solumrah kok anggap aku ini orang ngerti apa-apa ini nyatanya aku kroso aku gelati lo iki tanggung kakak aku njaluk bumi Ponorogo itu aku njaluk anakmu itu mulu lar dinyata aku orang Ponorogo orang anakmu hidup menggas palung buahmu bakal tak jungke ngacap kekasmu asu mati nanti tekan semono pakar di ngadi kasto macam sopat ini mung saklek nungguin rapak lamun ora disirep nyekti bakal besmi yang bisa kanti serono aris roripin meneng adikku si kasto wewo dini nganti bondo kalani purbo asih sondak pasrahake marangku pikutan lan katon kula nyuwun pamit jeneng Bupati. Nyuwun pamit. Rayen dong ati-ati.
kuwi sing mantekani Kakang Dipati pribadi dudu kuwi. Pergopo, yen aku kudu akrab karo kuwi ora bobo timbang. Mangke rumit depane ra. Lho niku namung mundi dawuh teng roko, teripe panjenengan. Mbok iki dipun penggalih menjen. Ora angkut iku bakal jongkeng mau. Nggih. Iki wis dadi katetepanku. Iki wis dadi katetepanku. Bisa ora bisa. Sampun dipun penggalih sedaya menika. Wis. Menawi sedaya menika sampun dados kersa panjenengan. Lola dosi napa ingkang dados. Tah, kawul. Let's go.
Cocok karo cocok tak lakon.